Hayo ayo. Teko video amatir we warga iki diruwi montermolok latih mbledos, ambek kobongan nang kebon we warga nang wilayah Kecamatan Lumbang, Kabupaten Probolinggo. Awai montor muluk iku ketok ajur Tugel, Dadiluruh. Sauntara nang ngon sing siji, siji montor muluk Liani ajur Samarini nabrak tebing, sing tukuri 200 meter, nang desa ke kecamatan Puspo, Kabupaten Pesuruan. Jari Uripani keperoteso ke duung, waktu iku onok papat montor muluk mumbul nang wilayah kunu. Tapi ujug-ujug ke luruh montor muluk Senggolan terus nelpok. Kedatian iku ngarak no para petani sing kerja nang kebun kaget malah sempat kerungu suara beldosan. sampai sampe saiki turun dirui pasti sebab nelpoe montor muluk sing dibedek WE TNI AU iku. Keluruh yang montor muluk yu turung dievakuasi. Abdul Majid, JTV.